Pasamuan katuran jumeneng. Sumangga pangibadah menika kita sengker kalawan pengaken ingkang mekaten. Pitulungan kita menika punangkanipun saking Gusti Allah ingkang sampun nitahaken langit lan bumi dalah saisinipun. Saha ingkang susetyanipun langgeng ing salaminipun. Rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita, tuwin Gusti kita Yesus Kristus, nunggila ing kita sedaya. Pasamuan katuran pinarak. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus Kristus, dinten menika pasamuanipun Gusti Yesus ing saendenging jagat ngriyadenaken mangsa liturgi. Kristus ratuning jagat. Mangsa liturgi ingkang minangka panutuping taun liturgi. Utawi kelawan tembung sanes minggu ngajeng pasamuan sampun lumebet wonten ing taun liturgi ingkang anyar. Ingkang kawiwitan wonten ing mangsa Advent. Ing pungkasaning mangsa liturgi menika kita sami ngraos-ngraosaken panuntun lan panunggilipun Gusti wonten ing pasamuan. Senajan pasamuan ngadepi sakwernining tantananing peladosan, sanyata menawi Gusti Allah inggih ratuning pasamuan, tansah nganti lan ngrimati. Panganti lan pangrimatipun Gusti pindha pangen kang satuhu. Kados sineksenan wonten ing kitab Yehezkiel 3 sekawan ayat 11 ngantos 16, kalajengaken ayat 2 ngantos sekawan likur. Yehezkiel 3 sekawan ayat 11 ngantos 16, kalajengaken 2 ngantos sekawan likur. Mekaten pangandikanipun Gusti, awit mangkene pangandikane Pangeran Yehuwah, ingsun piyambak bakal migatosake marang wedhus-wedhus ingsun lan bakal sun padosi. Kaya pangon kang goleki wedhuse kang pisah karo pepantane, mangkono anggone ingsun bakal ngupadosi wedhus-wedhus ingsun lan bakal sun
luwari saka ing saking panggonan anggone padha kaulungake nalika dinane mendung lan peteng. Bakal padha sumirit metu ing satengahing para bangsa lan sun klempakake saka ing negara-negara sarta sun irit marang ing tanahe. Ingsun bakal ngengon wedhus-wedhus sing sun iku mau ana ing gunung-gununge Israel, ana ing lebak-lebaking kaline lan ana ing papan panggonan wong kono kabeh. Bakal padha sun engon ana ing ora-ora kang becik, papan panggonane ana ing gunung-gununge Israel kang dhuwur. Ana ing papan panggonan kang becik iku anggone bakal padha njerum sarta kang dadi pakane suket kang seger lan gunung-gununge Israel. Ingsun piyambak kang bakal ngengon wedhus-wedhus ingsun lan padha sun purih jerum. Mangkono pangandikane Pangeran Yehuwah. Kang ilang bakal sun padosi, kang katriwal bakal sun bekta bali. Kang tatu bakal sun blebet, kang lara bakal sun kiyatake. Apa dene kang lemu lan kang rasa bakal sun ayomi. Bakal padha sun engon sak mestine. Kalajengaken ayat 2. Awit saka iku mengkene pangandikane Pangeran Yehuwah, lah ingsun piyambak bakal dadi hakim ana ing antarane wedhus-wedhus kang lemu lan kang kuru. Sarehne kabeh kang ringkih padha sira sodok kalawan lambungira lan baunira sarta sira becik kalawan sungunira nganti padha sira sruduk metu saka ing kandang. Mulane ingsun bakal nulungi wedhus-wedhus ingsun supaya aja nganti dadi memangsan meneh. Tuwin ingsun bakal dadi hakim ana ing antarane wedhus-wedhus. Ingsun bakal ngangkat sakwijining pangon kanggo wedhus-wedhus iku, kang bakal ngengon yaiku abdining sun Daud. Iku kang bakal ngengon lan dadi pangone. Dene ingsun Yehuwah bakal dadi Alahe sarta abdining sun Daud bakal dadi raja ana ing sak tengahe. Ingsun Yehuwah kang ngandika mangkono. Sumangga ananggapi pangandikanipun Gusti kalawan Jabur 100 kakidungaken sesautan. Pangeran
Sumangga sami nampeni angger-anggering katresnan lumantar pamaosing serat Efesus bab setunggal ayat ingkang kaping gangsal welas dumugi ayat ingkang kaping 23 mekaten suraosipun. Erah-erahanipun pandonga supaya mangerti marang kamulyane Sang Kristus. Mulane aku iki sakwuse krungu warta bab pracayamu marang Gusti Yesus lan bab tresnamu marang sakehe para suci. Ora kendhat anggonku caos syukur marga saka kowe kabeh. Lan aku tansah ngelingi kowe sakjroning pandongaku supaya Allahe Gusti kita Yesus Kristus yaiku Sang Rama kang asipat mulya iku karsa paring rohing kawicaksanan lan wahyu marang kowe sak temah kowe banjur wanuh marang panjenengane kanthi sakbenere panjenengane madhangake mripating atimu supaya kowe ngerti mungguh pangarep-ngarep apa kang kamot ing timbalane iba gedhening pandumane kamulyan kang katemtokake kanggo para suci lan iba gunge panguwase tumrap kita kang pracaya cunduk karo dayaning panguwase kang katindakake ana ing Sang Kristus kalawan anggone ngwongake saka antarane wong mati lan nglenggahake ing swarga ana ing sisih tengene banget anggone ngungkuli luhure sakehing pamarentah lan panguwasa sarta pamisesa tuwin karajan lan sadéngah jeneng kang kena sinebut ora ngemungake ana ing donya iki bae nanging uga ing jaman kang bakal kelakon karo dene samubarang kabeh wis tinata ing sakngisore sampeyane Sang Kristus lan panjenengane wis kaparingake marang pasamuan minangka sesirahing samubarang kang ana dene pasamuan iku kang dadi sarirane kang kapenuhan ing panjenengane kang menuhi samubarang kabeh. Katresnanipun Gusti Allah Sang Rama ingkang kababar ing pakaryan kawilujenganipun Gusti Yesus anggenipun sangsara sinalip seda lan wungu nyawapi kawula sedaya umat tebusanipun nampi sih rahmating kawilujengan sampun sakmesinipun kita ingkang minangka sariranipun Sang Kristus mujudaken kawilujengan punika ing gesang ingkang kebak katresnan kalebet setya lan tanggap tumrap sedaya ingkang kebabar kalawan kebaing pangajeng-ajeng lan pamuji syukur kados pundi mungguhing kita wekdal sidhem sawetawis sumangga. Cekap sumangga nelangsani dosa kalawan pangrepining kidung pasaman Kristen 1.303 padha ingkang kaping 1 kalih rumentahing palimirma. Di
Sih rahmatipun Gusti dipun wartosaken dhateng sedaya tiyang ingkang saestu mratobat. Kados sinerat wonten ing kitab Yesaya 9 ayat kaping gangsal. Yesaya 9 ayat kaping gangsal. Mekaten pangandikanipun Gusti, amarga ana bayi kang wis miyos kanggo kita. Ana putra kang wis kaparingake marang kita. Lambanging peperintahan ana ing pamidhangane lan asmane sinebut Penasehat Elok. Gusti Allah kang prakarsa, Rama kang langgeng, Ratuning katentreman. Mekaten pawartos sih rahmatipun Gusti. Salam tentrem rahayu kagem kita sedaya. Sumangga sami nyanggemi gesang ing saklebeting sih rahmatipun Gusti kalawan ngrepekaken kidung pasamuan Kristen angka 3 setunggal bait setunggalan 3. Kidung pasamuan Kristen 3 setunggal. Pinujiya Allah. Sumangga Bapak Ibu kita sami sowan ing ngarsanipun Gusti karana ndedonga. Monggo kula dherekaken. Rama kasuwargan awit namung krana sih katresnan paduka ingkang jalari lan paring gesang kawula setunggal baka setunggal saged sae namung berkah lan pangrimat paduka
Paduka boten nate nilar kawula ing pagesangan kawula. Ananging Gusti tansah njangkung ngampingi gesang kawula. Ing wanci enjang menika kawula brayat GKJ Wirasari Pepantan Kropak. Sami sowan marek ing ngarsa Paduka. Ngaturaken puji syukur lan panuwun sampun ngirit lampah kawula saking ing dalem kawula piyambak-piyambak ngantos dumugi ing griya pamujan menika kanthi kebaing kabingahan. Saged pinanggih kalian Paduka ugi pinanggih kalian sederek-sederek kawula ing patunggilan. Duh Gusti, kawula ngingeti sederek-sederek kawula ingkang boten saged rawuh ing griya pamujan menika karana karingkihaning raganipun, karana ndandang sakit kados dene Ibu Supartiningsih ing wekdal-wekdal menika gendhesipun inggil, kados dene Bapak Giman ing wau dalu ingkang nglampahi operasi prostat ing Rumah Sakit Permata Bunda. Kados dene Ibu Murni ingkang wekdal menika nembe masa-masa pemulihan saking sakitipun. Duh Gusti, kawula namung nyadong berkah dumateng Paduka. Paduka mirsani kawontenanipun sederek-sederek kawula menika ingkang ringkih ing raganipun. Dumateng Paduka Duh Gusti kawula nyuwun paringana kasarasan, paringana kegiatan saengga saged pulih, saged makempal malih kalian sederek-sederek ing mriki lan memuji asma Paduka. Rumah sakit ingkang dados pirantos obat-obatan ingkang dipun tamakaken dadosa pirantos kagem kasarasan sederek-sederek kawula menika. Ugi keluarga ingkang ndampingi, Paduka paringi kesehatan, Paduka paringi kegiatan. Doalah kawula ugi ndedonga kagem Bapak Hirianto ingkang sakmenika ugi karawat ing Yakum Wirasari ruang ICU. Doalah kawula namung pasrah dumateng Paduka kawontenanipun Bapak Hirianto menika. Paringana kegiatan, paringana kesehatan. Ugi garwanipun ingkang jagi Paduka ugi paringana kesehatan. Duh Gusti, kawula ugi ndedonga kagem sederek-sederek kawula ingkang boten saged makempal karana tasih wonten panyambut damel ingkang boten saged dipun tilar. Paduka ugi paringana kegiatan kesehatan lan saged nyambut damel kanthi sae. Mirunggan kagem sederek kawula ingkang kabideng pepeteng saengga mangkotaken manah gesang miturut karepipun piyambak. Roh Paduka ingkang suci sageta nuntun lan ngereh saengga wonten ing wekdal-wekdal sanes saged makempal sesarengan. Doalah kawula uji ndedonga kagem lare-lare peparing Paduka ingkang tasih balita. Paduka paringi kesehatan perkembangan ingkang sae, ingkang sampun sekolah wiwit saking TK, SD, SMP, SMA lan ing pawiyatan luhur. Paduka ugi berkahi paringana semangat belajar saengga menapa ingkang dipun cita-citakaken saged kaleksanan karana sregep
sinau. Ing wekdal-wekdal menika sami nyawisaken ulangan akhir semester. Paduka piyambak ingkang jagi lare-lare menika paringana kesehatan ingkang sae saengga saged nglampahi sekolah kanthi kebaing kabingahan. Lare-lare ingkang pados pedamelan Duh Gusti paringana pedamelan ingkang cundhuk kalian kesagetanipun saengga saged nyambut damel kanthi sae. Mirunggan kagem lare ingkang sakmenika sampun dewasa, sampun wancinipun emah-emah, paduka paringi jodoh ingkang sepadan kalian dawuh pangandika paduka. Doalah kawula ugi ndedonga bangsa lan negara kawula bangsa Indonesia ing taun 2021 mangke taun demokrasi, taun pemilihan pemimpin-pemimpin kawula. Paduka berkahi Duh Gusti saengga saged lumampah kanthi sae, kanthi tentrem rahayu sanajan kawula setunggal baka setunggal sanes berbeda pemilihan, namung menika mboten dadosaken kawula badhe cerah. Doalah para pemimpin ingkang dipun pilih sageta mimpin bangsa Indonesia menika kanthi kawicaksanan saengga kita warga Indonesia saged hidup damai sejahtera. Duh Gusti kawula ugi ndedonga kagem gereja kawula GKJ Wirasari ingkang dipun pimpin dening Bapak Pendeta Agung Jatmika. Paduka berkahi Bapak Pendeta ugi keluarga sageta mimpin warga GKJ Wirasari menika kanthi tanggung jawab ingkang sae. Para majelis, para komisi lan panitia-panitia ingkang kadhapuk paduka berkahi saengga saged nyambut damel kangge kaluhuran asma paduka. Doalah sekedap malih kawula ugi badhe mirengaken dawuh pangandika paduka. Paduka berkahi setunggal baka setunggal saengga kawula saged mangertosi menapa ingkang dipun dawuhaken Gusti dumateng kawula sedaya lan kawula saged ngecakaken wonten ing pagesangan kawula. Doalah tasih kathah panyuwun lan pasambat kawula namung sedaya wau kaulukaken kanthi setunggal asma Gusti Yesus ingkang dados juru selamat kawula ingkang sedatos. Matur nuwun Duh Gusti. Amin. Sumangga kita sami caos syukur awit saking kamirahanipun Gusti Allah lumantar pinsungsung ingkang kita kempalaken sesarangan. Sumangga kita enget-enget sabdanipun Gusti Allah ing setunggal babad 29 ayatipun 17 mekaten pangandikanipun Gusti. Kawula sumurep, duh Allah kawula, bilih paduka punika ndadar manah saha rena dhateng manah ingkang ikhlas. Milanipun kawula inggih ngunjukaken punika sedaya kanthi mana suka saha kelayan legawaning manah. Dene ing sakmangke umat paduka ingkang wonten ing ngriki kawula tingali sami ngunjukaken pinsungsung manasuka kelayan senenging manah. Anggenipun sami ngempalaken pinsungsung sesarengan kita repekaken KPJ 179 pada setunggal pinsungsung kagem Gusti.
betahan yen pitados pring Gusti mesti tanpa kirangan. Semoga Bapak Ibu kita ndedonga. Semoga kita ndedonga kawula dherekaken. Ngaturaken agunging panuwun syukur Gusti, awit saking kamirahanipun Gusti. Gusti sampun ngirit lampah kawula saking griya kawula piyambak-piyambak dumugi papan pamujan punika kanthi wilujeng. Gusti inggih sampun maringi kawula sedaya kegiatan, kesehatan, rejeki ingkang tanpa pepindhan. Nggih sedaya saking paduka. Kawula ugi sekedap malih badhe midhangetaken sabda pangandika paduka. Mugi Gusti rawuh ing tengah-tengah kawula, mbikak manah kawula piyambak-piyambak sehingga kawula saged mangertos punapa ingkang dados dawuh pangandika paduka. Kawula ugi caos syukur dumateng paduka inggih punika persembahan ingkang kawula beta saking griya kawula piyambak-piyambak. Mugi Gusti paringi berkah sehingga persembahan punika saged kagem peladosan wonten ing pepantan kerupak punika. Kawula ugi ndedonga kagem Ibu Sri Cahyaningsih ingkang badhe medharaken sabda pangandika paduka ing siang punika. Mugi Gusti paring kawicaksanan, Gusti paring hikmat sehingga punapa ingkang dipun dawuhaken sedaya saking paduka. Wiwitan ngantos pungkasanipun pangibadah ing siang punika kawula aturaken wonten ing asta paduka. Wonten ing Gusti kawula Yesus Kristus kawula ndedonga lan ngucap syukur. Haleluya. Amin. Amin. Dawuh pangandika ing siang menika kapendhet saking Matius selangkung ayat 3 dosa setunggal ngantos 56. Matius selangkung ayat 3 dosa setunggal ngantos 56. Mekaten pangandikanipun Gusti bab pengadilan kang wekasan. Besok menawa putraning manungsa rawuh ngagem kamulyane lan sakabehing malaikat padha ndherekake, panjenengane banjur lenggah ing dampar kamulyan. Saking bangsa nuli bakal kaklumpukake ana ing ngarsane lan bakal kapisah-pisah siji lan sijine. Kaya dene pangon anggone dhewek-dhewekake wedhus gembel karo wedhus Jawa. Kang gembel dipapanake ana ing tengene, dene wedhus Jawa ana ing kiwane. Tumuli sang nata bakal ngandika marang kang ana tengene, He para kang binerkahan dening ramaning sun mara, padha tampanana warisan kraton kang wis kacawisake marang sira wiwit dumadining jagat. Awit dene nalika ingsun kerapan sira caosi dahar, nalika ingsun kasatan sira caosi ngunjuk, nalika ingsun lelana sira caosi palereban. Nalika ingsun kalukaran sira caosi pangageman, nalika ingsun gerah sira tiliki, nalika ingsun kinunjara sira sowani. Ing kono wong-wong kang mursid iku bakal padha munjuk, Gusti, kala menapa kawula sumerep paduka kerapan lajeng kawula caosi dahar, saha kasatan kawula caosi ngunjuk, kala menapa kawula sumerep paduka lelana lajeng kawula caosi palaraban, saha kalukaran kawula caosi pangageman, kala menapa kawula sumerep paduka gerah
utawi kinunjara lajeng kawula sowani. Sang Nata bakal paring wangsulan. Sak temene pituturing sun marang sira samubarang kabeh kang sira tindakake kanggo salah sakwijining saduluring sun kang asor dhewe iki iku iya sira tindakake kagem ingsun. Sarta Sang Nata bakal ngandika marang kang ana sisih kiwane. Sumingkira saka ing ngarsaning sun, he wong kang padha kena ing laknat. Sumingkira menyang ing genil langgeng kang wis kacawisake kanggo iblis lan para malaikate. Sebab nalika ingsun kerapan sira ora nyaosi dahar, nalika ingsun kasatan sira ora nyaosi ngunjuk, nalika ingsun lelana sira ora nyaosi palereban, nalika ingsun gerah lan ana ing pakunjaran sira ora sowan. Ing kono wong-wong mau bakal padha munjuk, "Duh Gusti, kala menapa kawula sumerep paduka kerapan utawi kasatan utawi pinuju lelana, menapa kelukaran utawi gerah, menapa wonten ing pakunjaran saha boten kawula ladosi." Sang Nata banjur bakal paring wangsulan. Sak temene pituturing sun marang sira samubarang kabeh kang ora sira tindakake kanggo salah sakwijining wong kang asor dhewe iki iku iya ora sira tindakake kagem ingsun. Wasana wong-wong iku bakal lumebu ing siksa langgeng, dene wong kang mursid iku bakal lumebu ing urip langgeng. Mekaten pangandikanipun Gusti ingkang rahayu inggih menika tiyang ingkang mirengaken pangandikanipun Gusti lan dipun gatosaken. Haleluya. Salam Bapak Ibu. Sehat nggih? Ya, luar biasa. Puji Tuhan sedaya sehat. Nggih. Judul khotbah ing wanci siang menika nggih menika Kristus Ratu kang setya lan tanggap. Dalam bahasa Indonesia, Kristus Raja yang peka dan setia. Bapak Ibu ingkang kinasih, wonten acara TV yang namanya reality show yang membagi-bagikan uang dengan cara menyamar. Pernah melihat nggih? Nate nggih? Misalke dados pengemis ngoten terus ngemis ing dalan-dalan. Nah, ing dalan-dalan menika wonten tiyang ingkang dipun suwuni arta ngaten lajeng wong aku dhewe ora ndek dhuwit kok jaluki dhuwit aku ora kerja wis kono liyane. Ya. Ada lagi yang kono-kono ganggu pekerjaan. Langsung diusir ngoten nggih. Ada lagi yang janjane kowe iki jek enom kok ya njaluk-njaluk, mbok ya nyambut gawe ngono ben iso entuk duit, aja ngene iki carane. Ya, ada yang seperti itu. Ada yang memiliki belas kasihan kemudian dudut dompet begitu ya, kemudian memberikan dereng sarapan toh.
dereng. Ya wis nyah iki nggo tuku sarapan gitu. Kalau di acara televisi begitu, ketika sudah dibantu, kemudian ternyata itu hanya penyamaran dan orang yang mau menolong itu diberi hadiah. Diberi hadiah. Karena Anda sudah menolong saya, hari ini Anda memiliki keinginan apa misalnya. Pengen apa? Diberi uang 500.000 suruh belanja di Indomaret atau apa, habiskan semua. Bingung dia cari apa iki ya. Begitu. Jadi banyak respon yang dihadapi, ada yang marah-marah, ada yang mengusir, ada yang mencela, ada yang ya banyak sekali ya. Nah, mereka yang menolong inilah yang pada akhirnya mendapat hadiah dari tim produksi tadi. Terlihat di dalam tayangan televisi jumlah orang yang peduli dengan yang tidak peduli itu mesti banyak yang tidak peduli, ya toh? Banyak yang tidak peduli, yang peduli paling hanya 1 atau 2, bahkan kadang tidak ada. Jadi timnya itu membawa uang kembali ke perusahaan. Nah, hari ini tidak ada orang baik yang mau menolong saya begitu ya. Nah, mereka yang tidak menyangka bahwa orang yang menurut pandangan mereka itu lusuh, kotor, itu justru dapat menjadi jalan berkat bagi mereka. Nah, demikianlah Bapak Ibu yang terkasih gambaran sederhana dari Matius 22 ayat 31 sampai 46 ini, yaitu ketika penghakiman terakhir terjadi, semua bangsa itu akan dikumpulkan dan akan terjadi pemisahan. Mana domba yang baik, domba mana yang kambing Jawa di bacaan kita tadi akan dipisah-pisah. Raja menyebut mereka yang di sebelah kanan, yang domba tadi, sebagai domba yang diberkati Bapa, dan mereka dianugerahi oleh kerajaan surga. Gitu. Karena mereka peduli dan peka terhadap mereka yang lapar, mereka yang haus, orang asing, orang telanjang, orang sakit, dalam penjara. Ketika ada saudara kita yang sakit, kita kemudian getapan gitu ya, langsung cari rombongan apa ya, biasanya kalau sini kan nyarter itu kereta kelinci begitu ya, nyarter kepengen ndang roh. Kalau di Purwodadi ya charter bis begitu ya, tanpa berpikir panjang, wes ayo ndang gawe rombongan begitu. Kemudian ketika ada yang kesusahan, ya kita datangi untuk dihibur. Ketika ada yang kelaparan, kita berempati untuk memberi. Bersyukur pada pagi hari ini sudah ada 1 kantong untuk komisi diakonia. Gitu. 1 kantong itu akan dikelola oleh komisi diakonia yang akan merawat warga kita yang kurang mampu. Begitu ya. Berarti kita sudah melaksanakan sebagian kerajaan surga, begitu. Bapak Ibu yang terkasih, ternyata apa yang mereka lakukan itu telah menjadi jalan bagi mereka untuk mendapatkan berkat dan anugerah kerajaan Allah. Sebaliknya, raja yang menyebut mereka yang ada di sebelah kiri yaitu sebagai orang-orang yang terkutuk dan akan enyah dalam api yang kekal. Karena ketika mereka masih hidup, mereka tidak peduli dengan saudara-saudara yang ada di sekitar kita. Ketika dikabari ada saudara kita yang sakit, barang, dekne yo gak tau tilik rek. Ya begitu ya. Saya gak usah ditiliki. Begitu ya. Senengane nek tilik ya gak tahu tilik gitu. Apa ya udah nanti aja kalau sudah sampai di rumah kita akan besuk gitu ya, karena
kondisi, tapi saat sekarang sudah terbuka, rumah sakit sudah membuka jam besuk, tidak seperti saat ada corona itu yang sangat menakutkan ya, kita bertemu dengan orang lain saja takut, kok gek ketularan, kok gek piye begitu ya. Tetapi sekarang sudah terbuka begitu. Melalui perumpamaan ini Tuhan menghendaki menekankan bahwa penekanan dan ketulusan sangat dibutuhkan untuk membangun kehidupan sebagai wujud kesetiaan kita kepada Tuhan. Tuhan tidak semata-mata hanya memerintah kepada manusia untuk setia dan peka, peduli terhadap sekeliling kita, tetapi Tuhan sendiri pun telah memberikan teladan. Di Yehezkiel 34 ayat 11 sampai 16, 20 sampai 24 yang sampun kita waos ing ngajeng wau, memperlihatkan bahwa Tuhan itu tidak tinggal diam melihat penderitaan umatnya. Ketika umat itu menderita dalam pembuangan dan ditambah lagi dengan penindasan yang dilakukan oleh para pemimpin, Tuhan turun tangan untuk menolong. Tuhan seperti gembala yang memperhatikan, kemudian mencari dombanya ketika domba itu ada yang dihitung kurang begitu, kemudian Tuhan mencari hingga dapat dan menyelamatkan domba-domba yang dikasihinya. Tuhan membawa domba-domba ke tempat penggembalaan dengan alur sungai yang segar dan ke padang rumput yang baik dan subur, sehingga domba-domba itu dapat menikmati makanan dengan nikmatnya. Yang hilang akan dicari, yang tersesat akan dibawa pulang, yang luka akan dibalut, yang sakit akan dikuatkan. Ia adalah Sang Maha Besar, berkenan untuk memperhatikan dan menolong umatnya yang lemah. Kepedulian ini tidak hanya terjadi sekali. Ora kok sepinsan tok, aku tak menolong kaya ben dipek mantu begitu ya. Nah, berarti ini ada pamrihnya. Tetapi Tuhan menolong kita dari waktu ke waktu. Dari bangun pagi kita sudah bangun dengan udara yang segar, kita bersyukur, puji Tuhan, kita masih diberi kesehatan. Berbeda dengan saudara-saudara kita yang ada di rumah sakit yang bernapasnya saja harus bantuan oksigen, kita lebih bersyukur masih diberi kesehatan, masih bisa pergi ke gereja dengan semangat bertemu dengan saudara-saudara kita yang seiman. Kepekaan dan kesetiaan yang sudah, sedang, dan akan terus Tuhan lakukan bagi kita inilah yang mendorong kita untuk datang kepada Tuhan dengan puji-pujian, dengan sorak-sorai dalam ibadah sebagai wujud syukur, seperti yang kita mazmurkan tadi, Mazmur 100 yang kita pujikan secara bersautan. Besar kasih Tuhan inilah yang juga mendorong kita untuk memiliki sikap yang sama seperti Tuhan Yesus, yaitu setia dan peka. Bapak Ibu yang terkasih di dalam Tuhan Yesus Kristus, seiring berkembangnya zaman, kebutuhan manusia pun turut berkembang. Setiap orang pasti berusaha mencukupi kebutuhan hidupnya hingga secara tidak langsung berpengaruh terhadap relasi antar manusia yang semakin renggang dan individualis. Orang lebih memikirkan kehidupannya, kebutuhannya, dan kurang memperdulikan keadaan sekitarnya. Ada beberapa pertanyaan yang sering muncul. Mengapa saya yang harus peduli dengan keadaan orang lain kalau keadaan saya pun begini? Kok kon bantu to Bu, wong uripku dhewe wae jek pas-pasan, mangan wae ya pas-pasan, kok suruh peduli terhadap orang lain. Ya. Mengapa saya harus peka dengan orang lain karena orang lain saja tidak peka dengan saya? Apa keuntungannya yang saya dapatkan kalau saya membantu dia?
dan lain-lain pertanyaan yang ada di benak kita. Pertanyaan-pertanyaan ini sering muncul dan membuat orang itu memilih untuk abai dengan keadaan sekitarnya. Lah, tonggoku kae tak tulung ya ora arti ya wis lah. Saiki wis meneng ae gak usah nulungi. Ya, begitu. Ada juga orang yang peduli, namun kepeduliannya tidak didasarkan pada ketulusan, tetapi mengharapkan imbalan. Lebih mudah bagi seorang untuk peduli dengan mereka yang dikenal banyak orang, memiliki jabatan atau harta. Karena dengan peduli terhadap mereka, mereka bisa memperoleh prestis, atau di kemudian hari mereka mendapatkan balasan dari yang pernah kita bantu. Oleh karena itu, di dalam Matius yang kita baca tadi, Tuhan memilih mengambil gambaran orang yang tidak memberikan keuntungan bagi kita. Mereka yang kecil, rapuh, dan hina. Tuhan ingin melihat seberapa tulus kepedulian yang kita lakukan, seberapa murni kasih yang kita berikan, dan seberapa setianya kita melakukan kehendak Tuhan. Peka dan setia menjadi sikap yang semakin langka karena tergerus egois. Situasi ini menjadi tantangan bagi anak-anak Tuhan zaman sekarang. Kita diperhadapkan pada pilihan taat meneladani Tuhan atau mengikuti ego kita, yang diperhadapkan pada pilihan. Melalui Efesus 1 ayat 15 sampai 23, kita dapat belajar dari Paulus untuk memohon kepada Tuhan agar roh hikmat dan wahyu untuk mengenal Allah dengan benar dan semakin menghayati panggilan Tuhan. Hikmat dari Tuhan akan menuntun kita untuk melawan godaan egoisan dan menumbuhkan kesetiaan meneladan Sang Raja yang peka. Jika setiap orang mampu untuk menghayati panggilannya, dunia akan semakin damai dan bahagia. Pada bab orang suci dari Shinkawa, ini menulis buku yang judulnya Selamat Melayani Tuhan, karya Andar Ismail. Itu ada cuplikan tulisan yang demikian. Kristus ada di tengah orang-orang yang hina. Ia duduk bersama dengan narapidana. Ia berdiri di depan pintu dengan orang-orang yang meminta sepotong roti. Kristus berbaring di antara orang-orang sakit. Ia berdiri di barisan penganggur yang antri di depan kantor penyalur tenaga kerja. Sebab itu, siapa yang mau ketemu dengan Kristus? Hendaklah ia mengunjungi penjara sebelum pergi ke gereja. Sebelum orang berdoa, hendaklah ia mengunjungi bangsal rumah sakit. Sebelum orang membaca Alkitab, hendaklah ia memberi makan orang yang lapar. Jika orang sibuk membaca Alkitab tetapi tidak menolong yang kecil, lemah, dan tersingkir, ia tidak menemukan Kristus. Kristus bisa ditemui di antara kuli-kuli. Kristus ada di antara orang yang dilicikkan, liciki. Kristus ada di antara orang yang tua renta. Kristus ada di antara orang yang dilupakan. Kristus adalah orang yang bisa kita bantu. Bapak Ibu yang terkasih di dalam Tuhan Yesus Kristus, kelak Tuhan akan datang kembali sebagai Raja dan Hakim yang adil. Nah, di hari penghakiman itu kita akan dibenarkan dan dianugerahi kerajaan karena iman kita kepada Tuhan Yesus Kristus. Dia akan melihat bagaimana iman kita terwujud nyata dalam sikap hidup. Oleh karena itu, mari Bapak Ibu bersama dengan saya kita akan membangun hidup yang lebih baik dengan terus
mempraktekkan gaya hidup peduli kepada sesama. Mari kita memulai melihat sekitar kita. Sang Raja mungkin hadir melalui orang-orang di sekitar kita. Mungkin Sang Raja yang lewat depan rumah, pelayan minimarket dan lain-lain, buruh, petani, pedagang di pasar, tukang makanan, dan lain-lain. Sudahkah kita peduli dan menghargai mereka? Kiranya kepedulian dan kepekaan Tuhan terhadap kita membuka mata hati kita dan pikiran kita untuk tetap setia dan peka dengan orang-orang di sekitar kita. Roh Kudus Tuhan akan membantu kita untuk mewujudkan kepekaan kita kepada sesama. Tuhan memberkati. Amin. Katuran wekdal donga pribadi mangke kula tutup donga Rama kawula. Monggo Bapak Ibu kita ndedonga. Inilah doa-doa kami ya Tuhan yang kami naikkan dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Puji syukur kami naikkan kehadirat-Mu Tuhan, firman-Mu pada pagi hari ini yang boleh mengingatkan kepada kami bahwa kerajaan Allah ada di sekitar kami. Ketika kami membantu orang-orang di sekitar kami, ketika kami menjenguk orang-orang saudara kami yang sakit, ketika kami menghibur orang-orang yang saat ini sedang bersedih, ketika kami melayani orang-orang yang membutuhkan, itulah Tuhan, wujud penyertaan Tuhan, kerajaan Tuhan hadir di dalam kehidupan kami. Mampukan kami Tuhan untuk selalu setia, untuk selalu peka terhadap orang-orang di sekitar kami. Ajari kami berdoa sesuai yang Tuhan ajarkan kepada kami. Donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasucikaken. Kraton paduka mugi rawuh. Karsa paduka mugi kalampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sak cekapipun ing dinten menika. Saha paduka mugi ngapunten kelepatan kawula. Kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kelepatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng ing panggoda. Nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan sak lami-laminipun. Amin. Kidung pangutusan KPK 9:1 bait ingkang kapisan praboting perang rohani. Pasamuan katuran jumeneng. Prajurit Gusti kang samya dinuta desaning pundi-pundi nyebar kabar agya.
rahanipun Gusti Allah ing mangsa kapengker sak mangke lan ing tembe kita mratelakaken sahadat kita manut pangakening pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa, ingkang nitahaken langit lan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang-anting Gusti kawula, ingkang kabebetaken dening Roh Suci, miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus, kasalib nglampahi seda, lajeng kasarekaken tumedak dhateng ing teleng palimengan. Ing dinganipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah, lajeng sumengka dhateng ing swarga, pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking riku inggih badhe ngrawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta radin, inggih patunggalipun para suci. Punapa dene panganipun dosa, tanganipun raga sarta gesang langgeng. Amin. Menawi mekaten kapitadosan kula lan panjenengan, sumangga enerna manah panjenengan dumateng Gusti Allah. Dadosa seksinipun Sang Kristus. Pinuji Gusti Allah kita. Pangeran Yehuwah maringi berkah dhateng kawula sedaya lan ngayomi kawula. Pangeran Yehuwah nyunaraken cahyaning wedananipun dumateng kawula sedaya lan maringi sih rahmat. Pangeran Yehuwah nungkulaken wedananipun dumateng kawula sedaya lan maringi tentrem rahayu. Amin. KPK 9:1 praboting perang rohani minangka panutuping pangibadah. Sajroning tangjo lali sapuan kangku kanggo rohe sayekten yen sira apuku tapi